ngutang aku, sing nagih aku, sing njaluk sepuro aku, sing rapena aku. Memang ra niat bayar. Ngageti wong ecuk. Aku kowe iku Wor, ngomong dhewe ra nek jluntrunge. Hati-hati lho Wor. Biasane mari lebaran ki akeh wong edian. Lah ngopo? Umume ngono kuwi Wor. Biasane bar komudi iki bingung bayar utang, bayar kontrakan, duit entek. Kowe lek ngomong sing hati-hati, Ndon, akeh wong tersinggung. Enake aku lekas dodol dina apa ya, Ndon? Asik Wor. Senin, Selasa, Paing, apa modalmu ono? Lah kuwi, Ndon, modalku entek tak nggo mudik. Aku lino, angger mudik duwite dientekno. Lah terus piye Wor dodolanmu? Modale piye? Kuwi, Ndon, saben mudik masalahe mesti duit wae. Ndi ban wingi? Jare mbok bayar bar lebaran. Kok kelingan to Wor? No, Lah kok mung 50? piro? Sing genah ae. Utangmu lho 550. Abrakan mangan ae ngutang nganti 500 punjul. Lah kuwi kan salah sijine keahlianku Wor. Apa? Utang. Beh, bocah iki maneh. Apa, Nduk? Pasaman lagi teko lho, Bude. Endi oleh-oleh? Pasaman kok tambah lemu lho, Bude. Apa mendok-mendok kok mbok kukur wae? Hah? Iki to, Bude. Iki lho daging nyelempit, Bude. Gatel. Piye to, Nduk? Dene tak ukur apa piye? Kesenangan kowe nek ana ngono kuwi. Doyan, Pak De. Bude, piye carane nambah daging? Beh, bocah iki. Kowe iki piye to, Nduk? Awak kendheke ya lemu semene kok panggambalokno lemu wae. Bang awakmu kan duwe daging kempes kabeh. Bude, ndak apa-apa kempes, yang penting duwe daging nyelempit enak endut-endut. Sedeng.